iya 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 os yo Katurakan sedang saya nomor Sutrisno Budaya Manumatakan Hans Sabirindra menika midun saking serangan RT 12 RW Kale nomor 168 Kecamatan Ambilan Kelurahan Kota Kutha Ngayu Jakarta Hadiningrat. Sugeng siang Mbak Meni. Sugeng siang Mas Febri. Kepanggih malih kalian Hans Sabirindra. Iya terus tepus ini Bungaria mandi tepus gitu alhamdulillah saged sowan wonten berangkal Banyuroto Manggulan Kulon Progo Sleman Kulon Progo tok nggih menika dinten siang punika wonten adicara tasyakuran pernikahan Kak Disa kalian Mas Yusri. Pundi menika Mas Yusri kalian? Nggih, wah bagus kalau ayu kok ya, Dik. Jan. Nyuwune putrane pinten, Mas? Ayo, Nduk, jenengan. Kula takon Mas Yusri, Pak, jenengan ngeten. Gimana saya ngetengi toh? Pinten, Mas? Pinten? Hah? Ora, aku takon Mbak Dista sih. Mbak Dista nyuwun pinten? Hah? Mana saya ngetengi? Oh, mana saya ngetengi? Sak dadine, Mas. Sak dadine, ya 2 anak cukup. Manut programnya pemerintah. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Pokoknya langgeng terus sampai muati. Allah memisahkan. Iya. Sesuk nek ndelala anake lanang sungkan nganggap jadi lan meneh. Ya dicontoh Dek, sak dhewe nek bebrayan kaya Kak Disa karo Mas Yusri kuwi. Kudune ngono kuwi ya. Oh, langgeng to. Nggih kapan awak dhewe iki? Lah ya ora gur pegat-peget kaya dhewe iki. Sih, monggo kanca-kanca dipun gayengaken serangan kanca-kanca Sabirindra.
Mugi lestari yo. Mogianto Sabirendra ada Beni Gustita mongsa jae tapi kosa mune kurang retno Mogianto hati kong tansah lepat panyu setia kula tansah ini pas sampun kapur tembang siap coba kalian sasana di Mbak sama Mbak Disa kalian Mas Yusri Setione tubuh tekan kapan baik iya dilaksanakan napa derek mawar nonton panyuwunan wonten panyuwunan dina apa derek dikenani sak iki napa mangke ya oh iki rung dadi to iki lagi setengah oh ayo sak pakai